Nyuwun sembah niring ulun kapur berisang murbeng racanan ingkang yan kanang sing tasih maweh buka sawigung putraku nggih para dewa tak sanga Brahma Bayu Yama Dipati Indra penyarian apa dening Temburu wonten timbalan iki ngadhawuh ana dawuh apa-apa bukulun wonten timbalan iki ngadhawuh bukulun wonten timbalan iki ngadhawuh bukulun wonten dawuh bukulun timbalan iki ngadhawuh bukulun Kapurhana nggih serayaning dewa Jabang Tetuka iki wangune iki bakal bisa amurwa katentremaning kayangan mung bae cacate sarehne Jabang Tetuka iki isih bocah najan dipiloro karo Patih Sekipuro bisa males. Mula dawuh pangandikane Wang Pramesti Guru. Jabang Tetuka iki kinen jadi sengkaake kadiwasane dicemplungake kawah Candra Dimuka. Mangke rumiyin. Menawi ngantos Jabang Tetuka menika mangke alit sakit ageng dumugenipun pejah kados pundi. Moko kawah Candra Dimuka menika panasipun pitung penyukur. Aduh. Kula mesakaken bukulun. Mengko dhisik ta kowe iki aja kaya bocah cilik. Apa pati uripe menungso iki perkara ning kawah? Rumangsamu kawah iki nggon mateni ngono apa piye? Oh ngaten. Iya. Mula syarat seranane dawuh pangendikane Wang Pramesti Guru. Sakwise Jabang Tetuka dijedi ana jeneng kawah Candra Dimuka. Dina iki cemplung ana gaman Suralaya sing ampuh-ampuh. Pusaka kayangan Suralaya cemplungna jeneng kawah. Kanggo nyranani nyengkake kadiwasane Jabang Tetuka iki. Ngaten bukulun. Iya. Oh nggih, ngestaken dawuh Paduka Guru. Wis, ayo tidake bareng-bareng.
nek ora makduk, nek ora mbledos. Ya! Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata dalasan kula ngantos nandhang ingkang kados mekaten manjing wonten peting tasih sampun kalah Candra Dimuka inggih karana saking pakarti kula rikala semanten kula kesiku dening Sang Hyang Jagat Kirinata sinuwun duh garwaning pun Kakang Yayi Madrim wis aja banget-banget nggone rong grantes angker sula. Lakon iku adine mung dilakoni. Aja gegetun barang wis kawuri mundhak bebecer laku. Yayi nadyan to pun Kakang dalasan sira Yayi manjing ana jroning pasiksan ana jroning kawah Candra Dimuka. Yen to aku kelawan Kyadi isih bisa nindakake dharma kanggo ngenteng-entengi sesanggan sarta ngurang-ngurangi kaluputan Yayi mengko yen to ana kahanan apa wae ingkang tumiba saka ing akasa wujud apa wae sira Yayi aja kaget tampanono kanthi ikhlas tulusing ati Yayi. Wonten lampang kang elok-eloki apa Yayi menika wonten wujuding jabang bayi ingkang dumawas saking inggil menika dawa wonten ing pepangkon kula sinuwun menika sinten putranipun sinten ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestupa Yayi Dewi Kawruhana iki sejatine isih payah ira pribadi Surya iki atmajane si Bratasena ya Werkudara. Ya. Muga-muga kanthi pangajab putumu iki dikekudang bisa dadi satriya Wiratama. Iki mesti ana tunggale. Wis pangkunen Yayi.
astapis pusaka ingkang tinampi dening Sang Prabu Pandhu Kasidhikara kapapanaken wonten lebeting angganing Poneng Jabang Bayi awit keparingi jawata ingkang karya jagat rikala semono Jabang Tuka ical wujuding Poneng Jabang Bayi wujud dadya Jejaka iki gagah perkasa Paduka menika sinten? Paduka dadi menika sinten? Astumpara sidam sekaring dawana langenira nggih. Sejatine kula niki ingkang eyang pribadi Tilasing Narendra Ngastina Prabu Pandhu Diwanata iki eyang putri ingkang asesirip sumaning ayu Dewi Madrim. Mekaten Kanjeng Hyang. Ya. Kula sira iku mau atmajane putraku kang angka loro kadang panggah Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara Bratasena. Rikala semana sira isih wujud badhe dijabang awis saka keparinging Bathara. Sira sinengkakake ngaluhur. Nyatane jeneng sira wis bisa wujud satriya Jaka gagah perkasa. Kejaba sira kasih Jabang Ketuka dak paringi tetenger Raden Gatotkaca. Pinaringan tetenger Raden Gatotkaca ya semanunggaling lelandhep ingkang wis manuksma marang hangganira. Wis nggih Ketuka ya Gatotkaca tutukna nggonmu nindakake dharma minangka dadi utusaning adil mangrurah satru murka. Boneyang ingkang mapan ana jeneng Kalah Candra Dimuka. Lamun ta sira bisa sabejaga kelawan ingkang Rama sira matura. Rama kula saged pinanggih kaliyan Kanjeng Hyang Prabu Pandhu wonten beting Kalah Candra Dimuka. Menawi Kanjeng Rama kemawon taksih nindakaken dharma. Paduka Kanjeng Rama badhe menapa kowe matur.
bujreng boleh selanat samunduring ponang jabang bayi iki ning jejaka gagah perkoso. Sapa iki ah? Serayaning dewa. Kekasihku jabang ketuka ya Raden Gatotkaca. Wah, Raden Tuka. Ya Gatotkaca, ya kowe patih Sekibo Raden aling-aling. Tetuka, nadyan kowe iki gedhe-gedhe sulapan. Kowe gedhe-gedhe disebul karo dewa. Ning nyatane kowe iki umurmu durung sepira, durung ilang pupuk lempuyanmu. Luwih becik mundura ngemano jiwa ragamu. Ora susah ngundurake si Gatotkaca luwih becik genderamu kuku pono gegamanmu ndang minggata saka kayangan Suralaya. Wah, memanasani kokot getihmu, wah. Wah, aduh,